Nah bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro, balik mana bro, channel Bro Tekno Pramo. Ke atas kita sudah berbuah. Alhamdulillah ki lebaran kedua. Persediaan uangmu wis habis. Habis. Nggo ngene cacah. Lah kan wis tak omongi tak sangonane ae, nyapa kok kowe melu-melu nyapa. Lah lha kowe kene ngono kae wae. Iso. Saliyane kemi ge. Mi rene titi-titi. Lah barang sakno bane lho le. Heeh. Oke. Sakake. Oke, oleh bocah sing iki piro wae. Aku dia 100 to. Satu jandum, sirah pilih gandum. Bebas, Besi. Gak gandum isin? Gak anu. Gak gandum. Sopo tuh sing marai ngusum no nyangoni pas bodoh wijane aku. Bu. Nak cilik no seneng, bahasa is gede biyo. Kuasa. Alhamdulillah. Iso ya. Ya ki dikeki hamba Allah kowe. 500.000. Ya apa dikeki? Hamba Allah. Tangan-tangan. Sing 50-an po. Ratusan. 50-an ae. Heeh. Kuwi aja wong moro sih. 100. Aja. Oke. Wes. Aja ngeten dhuwit nah lho. 300. 400. Masa no nangis sak gede duit. 500. Eh, nangis ya, Pak. Ora rep. Halo. Apa kula ro? Gak lucut ngelu. Wis duwe nok saiki. Eh, duwe banyak, Pak. Kok saya apa? Potong 50 lo ya. Iya toh. Potong 50 dua apa? Lah piye jabatan jabat ke barang ya amoh ya. Amoh. Amoh. Kok bukan aku. Kates sih. Kates bro, peternakan kates wes. Makasih sih. Makasih. Terima kasih. Atur nuwun Mas Bombu iki. Mbak. Mbak. Mbak sapa? Matur nuwun Mbak Cawondi. Rahasia. Rahasia. Mbak Ari Bodzu. Yo bukan. Mbak Ari gak kene. Mbak sih. Ya di masuk kene. Wes goro-goro kok. Goro-goro. Ini bego santai. Aku. Terus bodho wi deres. Ya yo, sekat-sekat. Duit piro entek? Maksudnya iki, ditan 100 kayak palute. Lah lah lah. Lah jo wes meneh. Wes arek di kelasno wes kok iso. Kowe cepet nak kowe to. Ceplekmu gedhe men ceplekmu. Gedhe. Kayak sinden ya. Gila apa ya. Nah, iki tenge Pak Nyaur ni di kelas nang ora entuk. Aku wis akeh. Wis nang butuh-butuhne. Aku apa jutane wong akeh. Lah iya. Tak umbare. Umbare ora awake dhewe penak. Oke. Oke. Ya dikene Pak. Wis diumbar. Kudu-kudu kontrol. Oh, apa sok mau adik-adik. Iki onca enak, katase gede-gede ya, Bro. Iki aku arep ngeterno HP, ngeterno tuku HP koret. Red entuk colongan kok ndi to kok iso tuku HP? Colongan apa? Colongan duit. Tang. Tang sapa? Tang kok kancaku dulurku. Gak mungkin nek pewane utang gak mungkin. Soalnya akeh wong. Kok nek kurang kowe nambeli utang sik. Aku gak mungkin wong iki nek cah iki oleh jual kesedihan ning tidak tidak. Bu oleh kok ndi? Kok iso oleh loro lah tuku HP anyar e. HP-ne memangnya kuabut. Texas. Wis cara HP-mu mbok nggo live TikTok langsung ngono wi, peringatan soalnya kan darane asep. Bae blur. Darane rokokan ya. Ki ngosek kita kok ditraktir apa kita? Nek kurang kowe senambahi. Iya, anggere hitungane beres. Lah ora tau nyilek kowe. Lagi arep iki. Oh, nek kurang 100 200 tambahi. Mulih dibrokoi rek. Heeh, brokoi kok ning geprek. Ning geprek. Dapet awet beda. Wong aku ge tuku HP tak brokoi yo. Engko sing ndongakno badake dak. Yo to. Ngono. Penting apa? Gak aku curiga kondi ya ki. Kok iso leh duit sak menumbane. Oke, tang. Tang Bayu atine. Kayak sapa ya ki? HP-ne malah HP engko Rian dinyeki badake dinyeki kabeh engko. Ya ngono lho Bro, gak nyongko Bro, roh-roh HP. Biyen sing mbok nyeki roh-roh HP-ne malah HP. Wolak-walik jaman. Ngono. Padha anake Kandi ki ya. Biyen di sepelekno wong akeh ya. Eh, Mak. Anak Kandi. Ya berayo gini ya lagi. Gak nyongko weh.
Kayak gak nyokok. Kalau buat itu. Bolak-balik zaman ki tidak ada yang tahu teman-teman, terus ulang berjuang. Selagi kamu masih hidup. Nangis sabdino dan duit tai. Beras beli dikui. Wah, beras yo, Pak. perjalanan hidup, perjalanan hidup dinikmati. Iya dak, kok nikmati dak? Tak nikmati. Oleh rezeki ditompo. Sampai di piye wis digarisno. Yo yo to. Dadi nek hal-hal sing tidak sesuai ekspektasi kita, kita harus berusaha untuk menerimanya. Tapi wis ngono mbiyen dadi tentara gak trimo, gak jadi iku jenis shock. Ya alhamdulillah malih. Menurut ki penak saiki lah. Yo, jalan yo. Jalan dewi-dewi. Jalan dewi, jalan Gusti Allah lebih anu. Lebih baik jalan dewi, lebih dekat sama orang tua. Lebih, lebih nikmat. Ya aku gak jadi tentara di terus kerja di Jakarta proses 4 tahun. Terus nek dalan kono pek kayak YouTube. Yo gak nyuwang kok nek. Dolanan itu gak nyangkut banget. Gak enak dipikir aku. Sakare tidak nawang tua curi yo. Cara sedulur. Eh telone telon pina. Ojo ojo ojo. Lah. Alah telone wong motor. Gak kuat gak mau nek sos kene iki. Telon dak telon. Temeng. Ya kuwi nyetir kowe. Iya gantung aku. Kok iso gantung? Ya kan ra iso. Sesek nang joke. Jadi sapa? Iya, joke sesek. Aku ning cocok nguring kowe ya. Gak iso kayaknya. Oke bro, kita OTB sarukan dulu ngeterno koret pokoknya apik sing anu mbuh apa ngopi pilihane headphone kok tak bakal tak review. Dadah, sehat-sehat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.